peserta dengan nomor 3. Thank you.
liwat kono timbang ngantem trembesi malah salam pramuka si. Thank you.
tak boleh menang-menangan kakak-kakak tiwas dikuyuk hewan sakandang. Thank you.
kamu kene. Ceritane reok yo ngono kuwi longker. Ngerti ora? Nggih. Yo wis kowe saiki wis dienteni bakul plembungan kalon, Ger. Tukang odong-odong. Bakul pop ice. Ayo, Ger. Saiki budal leokan yang balik besok, Ger.